Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Iki suwe ra nge-vlog iki, Bos. Dari kok. Iki suwe ra nge-vlog, suwe ra nggih konten iki cek kon pagi iki area Ambran 2023 iki. Konten lagi kita. Mari kesibukane gek anu. Banyak. Banyak sekali. Jadi belum sempat konten. Oke, langsung aja iki. Cekson pagi. Masih bersama Mbak Karek. Ngrek tukane udut iki jerene. Iki suwi ra anu lek. Wis. Saiki bocahe ngengkol diesel iki. Tutup solar. Penyukrane. Iya, sudah pasang. Napa? Sesuk wis teko kabel, Dik. Kowe kok cemono pi? Kono. Wayah ngedekno ya ora mung ngomongi, Bos. Lho, lah ngedekno cah kene mbalek kok. Dewekane ngatasi ya, Bah. Napa? Ngene. Ah, iya. Kurang kadel kanune kok. Sejak 8. Anu, Dehan. Iya ta. Iya. Wis kira aja. Ya casane ora apa-apa, cas HP. Latihan, Nur. Latihan kok terus rabat-bar piye tusan. Loh, salah standi. Nang mburi ya, Bah? Thank you.
G is this log. Cair. Sama aku ini lah. Ciklo this.